Iya, anak putu buyut wejos, keluarganya Tuan Hajat. Kanggo Bunda Hajah Neni Dwi Fujirauka minangkane pimpinan Wiramandala. Kanggo Kang Raden Culenge Keding. Kanggo Mariski Mamai Akbar sing ananing tayu. Dilema batu sun dalami demen beli bisa duwe sebab wong sing sayang wis anas memilih anak putu buyut becos kanggo ibu Hajat karo bapak Hajat ini Hajah cari majusan mundurlah cinta beli bisa dicegah tapi lamun tetep maksa kulane wedining dosa suwatir bokat kena hukum karena kanggo bundane Cindy sedulur dewek sing paling ayu sing dadi calon dadi mbok tua pada kayak kita sapa kini bapak Mama Ririn wong lanjang Mama Ririn wong lanjang sapa kini pak wong muncul cinta
girang, bocah girang, bocah girang, bocah girang, bocah girang, bocah girang, bocah girang. Mama Kesha, Mama Kesha, Mama Kesha, Mama Kesha, Mama Kesha. Anak dewa.